Sembahyang Pambukan Riba. Wanci dalu punika Pacan Taruna LT Soma LW Tiga Desa Sembayang ingkang ngaturaken pertilan kabendaran ringgi ingkang mundhut saking layang maupun maroto kocak kacarita ing Tegal Puru Kasetra Wanci dalu dinten kaping 18 Wadyabala Pandhawa lan Kurawa sami perang tanding ing wana kantah Wadyabala Pandhawa kang sami gugur regesing kandha gadya kang sinarita ing nalika samono Sang Prabu Anong Gatotkaca satriya ing Gondhani tunimbaran dening Kanjeng Ibu Sang Dewi Arimbi kang sarta kahantet para kadang Pandhawa jangkep mangkono dawuh pangandikanipun Sang Dewi kula kuwi putraku Gatot mangertenono yen wengi iki Wadyabala Kurawa maju ing palaten prang tanding kelawan Wadyabala Pandhawa kamus ngancik dina kaping 14 marta kang gak tampa Wadyabala Pandhawa wis kasoranake kang padha gugur kula tak suwun jeneng sira enggal sumusul ing Tegal Puru Kasetra ya Kanjeng Ibu jejering satriya kula Gatot bela nagari pepasan sadaya bathuk senyari bumi kula badhe labuhi tekeng pati iya nanging sing sabine guru mangsa Wasumelang kawana mau bengi mimpi Kanjeng Ibu peno kados pundi jroning peno mangsaku kamang kala bendara wis rampung tekan munggir Kanjeng Ibu mimpi punika kembangi tiyang sare pangestunipun Kanjeng Ibu tunggal critane nanging beda papane mangkono Sang Gatotkaca wis ngambahing gegana ing Kasetra nadyan Wanci dalu wis papane nanging kadhayan saking Sora Kutang Kanta Kusuma Sang Prabu Karna Gasena Sigra amentang langkah mau biasa sapa kendeng cemara sapa lintang alian Totono ing kusuri Gatotkaca sakono hanemai pralaya dawah saking antariksa gumebrek swantene ing Antala
panjerit sang Dewi Arimbi panjeriting kaya-kaya ambelah langit kaya rujit-rujit panggalihe sinebet sebut jejandunge kawuyan atmajanira jejer satriya utama wis guring palagan kula kasut ing tekan semene kodhate urip mungker nek sunange ing juangan kula kantari mo anggo sowan menyang kula